kabare? Apik. Kowe piye? Aku yo apik. Wah, wis suwi ora ketemu ki. Kangen rasane karo konco. Wih, saiki sing nyambut gawe urung ya? Aku durung nyambut gawe, isih nganggur. Lah kowe piye? Alhamdulillah, aku wis oleh gawean. Ayo semangat mie ayam tak bayari. Ayo ayo. Bu, nyuwun izin badhe ajeng kesah dhateng griyanipun kanca kula nggih. Arep apa to, Nduk? Kula ajeng ngejak lompok, Bu. Oh ya wis, hati-hati ya, Nduk. Aja balik ke sore ya. Nggih, Bu. Kula kesarian nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjenengan ajeng mucal, Pak. Inggih, Pak. Panjenengan sampun maos woro-woro ingkang pungkasan? Woro-woro ingkang pundi, Pak? Ingkang media menika? Inggih, Pak. Panjenengan sampun damel, Pak. Mboten damel, Pak. Kula tumbas dateng Puskom. Kathah sing sadean. Bapak kala wau dalu sare tabuh pinten to? Kok kadingaren ngantos tabuh gangsal nembe wungu? Jam 2. Lah wong ngrungokake wayang nang RRI. Lakone apik temen. Lah kowe turu jam pira? Menawi kula tilem tabuh 11 dalu bakda ningali bal-balan ana RCTI. Ngendikanipun ibu, Bapak badhe tindak dhateng Surabaya. Menapa saestu? Iya bener. Apa arep nderek? Mboten. Kula badhe kisah piyambak dhateng Rawapening kalian kanca-kanca. Lah wis nyuwun sangu ibumu durung. Sampun. Malah diparingi sangu eyang iki.